lagu. Aja larang yen durung padha pun. Sapa berbojomu mau sapa? Ayo padha yo jol kemne to kaya kowe iki. Aku wis penak iki ora apa-apa. Rezekeni kok. Ya. Pemudi dusun Ritis muga-muga dia bersama Pak Ibu 1 panjang umur warga kene ya dicengkeh Pak Larang ya aku iki paling cengkeh ra ketompo ya kowe kowe dipange ayo Mas Greg ada di depan gue pikir katarak gue ketok ini walah ini kan dua dia ngejek kok Semene oke iki tepak karo kowe kok iki lek ngomong. Apa wis sing adem ayam Oh, sewu nggih Mas, mriki modale kathah. Wis adamel resek. Yo, piye ki? Yo. Kita pemuda Islam Indonesia. Aman ki, dulur. Aman dulur kene kabeh yo, aman. Yo. Kita pemuda Islam Indonesia. Kita pemuda Islam Indonesia.
Mriki modale kathah, Mas. Yo. Saling ngandhe. Wes saling ngandhe wae. Apa? Kasunyatan. Kasunyatan kowe apa? Oh, kasunyatan. Berarti go. Yo. Go. Ropo musik arep ra manut. Karo wong liya mah manut. Wah, aneh kok iki. Ini. Aku iki bolak-balik kok. Oke, siap. Go. Bolak-balik kok, Go. Wah, kabeh kok modale kene kuat banget. Panen. Gara-gara Pak Teguh panen di salone Laris. Dadi aku panen. Yo, kasih nyata. Yo kasih nyatan. Rogo Siap kasih nyatan. kang kajira tresno tinalita line jiwa Tuku tahu disambar betis ketoke ayo kok ke Bali guys. kegandrung parasmu ya Wedang dirogoh ngatos. Ayo rogoh iki. ora gampang nompo lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging aku tak lakoni apa kasunyatane tresno gawe sumane wong liya Ampuran aku ini kang istirahatmu Hati wis ditutupi Gusti tansah krungu apa panyuranmu apa iki kasunyatan Terima kasih Mauli.